Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wabihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Kang Mas Bayu, sahabat gemilang rahimakumullah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Syukur puji tansah kunjuk wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Awit kanikmatanipun sehingga ngantos wontening wekdal punika kanikmatan kanugrahan punika tansah lumintir dhateng kula dalasan panjenengan samudayanipun. Ing antawis kanikmatan ingkang Allah paringaken dhateng panjenengan dalasan kula, inggih wontening wekdal punika kita sampun caket kalian wulan ingkang estu dipun mulyakaken dening Allah Subhanahu wa taala, inggih wulan Ramadan. Mila sesarengan monggo kita nikmati kanikmatan kalebet nikmatipun wulan Ramadan kanthi dipun syukuri, kanthi nambahi anggenipun taat, anggenipun ibadah wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Mugi ing wulan Ramadan samangkih kula dalasan panjenengan samudayanipun sageta kawilang kalebetaken minangka kawula ingkang pikantuk ridhanipun Allah, awit kula lan panjenengan ngugemi anggenipun taqwallah, anggenipun ajrih wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Kang Mas Bayu, sahabat gemilang rahimakumullah, kita lajengaken dumugi hadis ingkang kaping 8. Bismillahirrahmanirrahim. Wa an Aisyata, saking hadis saking Aisyah radhiyallahu anha, qalat ngendika sapa Aisyah, ingkana lamun ono sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku layad'u yekteni ninggal sapa nabi al-amala ing amal, wa huwa hale utawi nabi iku yuhibbu demen sapa nabi ayak mala ing yen to ngamal sapa nabi bihi kelawan amal, khosyatan krana dene wedi ayak mala ing yen to ngamal bihi kelawan ngamal sapa annasu menungso, fayufradu mongko den fardhuake apa ngamal ngalaihim ing atase nas, muttafaqun alaih. Kang Mas Bayu, sahabat gemilang rahimakumullah, hadis saking Aisyah radhiyallahu anha panjenengane ngendika mekaten, yen Gusti Allah ulang, yen Gusti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam punika kok nilar setunggalipun amal ingkang Gusti Nabi remen dhateng amal kala wau, punika keranten samar menawi tiang-tiang lajeng sami nglampahi ingkang lajeng ngamal wau dipun fardhuaken dhateng tiang-tiang kala wau, utawi ngamal kasebat khawatir dipun anggap fardu, muttafaqun alaih. Kang Mas Bayu, sahabat gemilang rahimakumullah, ketingkasanipun hadis bilih
wonten amaliyah ingkang dipun remeni dening Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lan panjenenganipun tansah nglampahi amal kala wau sehingga para sahabat ugi sami nglampahi. Namung wonten ing setunggaling wekdal amal ingkang dipun remeni kasebat boten dipun lampahi dening Nabi sallallahu alaihi wasallam. Punika boten ateges Nabi sampun nilaraken ngamal kasebat, ananging panjenenganipun khawatir menawi amal ingkang dipun remeni lan tansah dipun lampahi dening Kanjeng Nabi kala wau lajeng dipun anggep minangka amal ingkang kalebet fardu, kalebet wajib. Punika ugi minangka setunggaling gambaran bilih Nabi sallallahu alaihi wasallam anggenipun jagi setunggaling hukum ing dalem amal utawi ing dalem ibadah sanget kiat lan kanthi cara ingkang wicaksana. Sematen ugi wonten ing mriku wonten piwucal luhur bilih Nabi sallallahu alaihi wasallam ugi anjagi dhateng umatipun supados tansah anjagi ing babagan hukum setunggaling amaliyah. Menawi punika sunah inggih tetep sunah, boten lajeng dipun dadosaken fardu awet punika kalebet kebiasaan. Mila ingkang sunnah inggih tetep sunnah. Semanten ugi ingkang fardu inggih tetep fardu. Boten lajeng ewah keranten awis-awis anggenipun nglampahi. Kangmas Bayu sahabat gemilang rahimakumullah. Kita lajengaken hadis ingkang angka kaping 9 wa anha lan hadis saking Aisyah radhiyallahu anha. Qalat ngendika sapa Aisyah, naha nyegah hum ing wong akeh ing manungsa sapa an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, Nabi sallallahu alaihi wasallam nyegah anil wisoli saking nyambung poso rahmatan krana melasi lahum marang manungsa. Faqalu mongko padha matur sapa para sahabat, innaka setuhune panjenengan iku tuwasilu nyambung siam panjenengan. Kala ngendika sapa Nabi, ini setuhune ingsun iku lastu ora ana ingsun ora ana iku kekahai atikum kaya tingkah ira kabeh. Ini setuhune ingsun tud'aimuni iku makani ing ingsun sapa Rabbi pangeran ingsun. Wa yasqini lan ngombeni sapa Allah ni ing ingsun, muttafaqun alaih. Wa maknahu utawi maknane hadis yaj'alu iku ndadekake sapa Allah fi ing dalem ingsun ndadekake kuwatan ing kekuatan min aklin kang mangan sapa man wasurbin lan ngombe sapa man. Kang Mas Bayu sahabat gemilang rahimakumullah. Hadis sakcandhaipun ugi tasih saking Sayyidatina Aisyah radhiyallahu anha. Panjenenganipun ngendika mekaten, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam punika nyegah utawi ngawisi saking ngebleng utawi poso nerus keranten asihipun, keranten welasipun dhateng umatipun. Para sahabat lajeng sami matur, saestunipun panjenengan punika nyambung dhateng siyam. Gusti Nabi lajeng ngendika, sak temene ingsun iku ora kaya tingkah ira kabeh. Sak temene ingsun nalika poso nerus iku Gusti Allah paring pangan lan omben marang ingsun. Muttafaqun alaih.
Artosipun Gusti Allah paring kekuatan kados dene tiyang ingkang dahar lan ngunjuk. Kamas bayu sahabat gemilang rahimakumullah. Ketingkasanipun hadis bilih kanthi gamblang Rasulullah ngawisi umatipun nglampahi siam kanthi cara ngebleng utawi neras. Mboten buka, mboten sahur. Dawuh punika keranten Nabi melasi, Nabi kagungan welas asih lan minangka rahmat saking sedalem Allah Subhanahu wa taala. Utawi awit welas lan tresnanipun Nabi dhateng umatipun. Ing supados umatipun boten rekaos ing dalem nglampahi setunggaling amal utawi ibadah. Napa malih amal kasebat saged minangka sababiah saking apesipun umat. Misalipun keranten siam ingkang dipun lampahi kanthi neras lajeng andadosaken gerah, andadosaken boten saged nyambut damel, andadosaken kagungan keyakinan ingkang benten ingkang boten trep kalian syariat agami Islam lan sak pinunggalanipun. Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam ugi nalika siam boten neras, namung ketingalipun mawon neras, estunipun boten neras. Awit Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam nalika nglampahi siam kasebat panjenenganipun dipun paringi daharan saha unjukan dening Allah Taala. Utawi saged dipun maknani bilih Allah Taala paring kegiatan dateng Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam kegiatan kados dene tiyang ingkang dahar lan ngunjuk. Punika nedahaken bilih ibadah ingkang dipun lampahi dening Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam estu awit saking dawuhipun Allah Taala lan dipun presani dening Allah Taala. Lan manungsa utawi para sahabatipun asring-asring boten mangertos ingkang dipun lampahi dening Nabi, estunipun wonten tata cara lan aturan ingkang dipun wucalaken dening Kanjeng Nabi ugi wontening babagan kados ngaten punika. Senajan kadang ugi napa ingkang dipun lampahi dening panjenenganipun ingkang ketinggalan boten sami kalian ingkang saestunipun. Napa ingkang dipun lampahi dening Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam kadang boten sami kalian ingkang dipun angen-angen lan ingkang dipun lampahi dening para sahabat. Punika wonten pengecualian khusus namung kanggenipun Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. Kados wonten ing wulan Ramadan samangke kiyambak wonten kewajiban, wonten perkawis ingkang fardu ingkang kedah kita lampahi salintunipun salat gangsal wekdal inggih punika siam wonten ing Ramadan ingkang kanthi tata cara bilih nalika wekdalipun buka nggih dipun lampahi buka, nalikanipun sahur ugi nglampahi sahur, mboten ngebleng teras-terasan, mboten dahar, mboten ngunjuk ngantos pinten-pinten dinten. Punika miderek Kanjeng Nabi kalebet perkawis ingkang dipun awisi. Mila ingkang dipun dawuhaken inggih ingkang mawi buka wonten buka nipun mboten neras. Kamas bayi sahabat gemilang rahimakumullah. Lajeng kita mlebet wontening hadis sak candhaipun. Bismillahirrahmanirrahim wa an Abi Qatadah. Lan saking Abi Qatadah Al Haris bin Rib'ain, Haris bin Rib'ain radhiyallahu anhu qala ngendika sapa Qatadah. Kala ngendika sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ini setuhune ingsun iku la aqumu yakti bakal jumenengake ingsun
ila sholati marang salat wa uridu lan ngarepake ingsun an utawwila yen to ndhawaake ingsun fiha ing dalem salat fa asma'u mongko ngrungu ingsun buka asobiyi ing tangise bocah cilik fa atajawwazu mongko ngentengake ingsun fi sholati ing dalem salat ingsun karohiyata krana wedi an asyqa yen to ngangelake ingsun ala ummihi ing atase ibune bocah cilik rawahul Bukhari. Kamas Bayu sahabat gemilang rahimakumullah, hadis sak candhaipun saking Abu Qatadah Al Haris bin Rib'i radhiyallahu anhu. Panjenenganipun ngendika mekaten, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngendika sak temene ingsun iku nate anju menengake salat. Ingsun duwe karep bakal ndawakake salate. Ing kono ingsun mireng marang tangise bocah cilik. Ingsun banjur ngentengake salate jalanan ingsun melas yen ibune dadi kangelan, ibune dadi rekoso. Hadis riwayat Bukhari. Kamas Bayu sahabat gemilang rahimakumullah, ketingkasanipun hadis bilih kawicaksanan ing dalem ibadah sangat perlu dipun lampahi. Kanthi pelanggaran boten ngrusak tatananipun ibadah kasebat. Dipun paringi gambaran dening Rasulullah kanthi dawuhipun wonten ing nginggil nalika Nabi sallallahu alaihi wasallam nembe salat lan estunipun Nabi krentek ing manah badhe ndawakaken anggenipun salat ingkang estunipun nembe dipun nikmati dening Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ananging sinareng nikmatipun salat kasebat Nabi sallallahu alaihi wasallam midhanget wonten lare alit ingkang nangis. Dening Nabi salat kasebat lajeng langkung dipun entengaken. Dipun lampahi kanthi radi cepet. Supados napa? Supados ibunipun lare boten rekaos, boten was-was, boten sisah lan sak pinunggalanipun. Artosipun bilih Kanjeng Nabi paring contoh kados pundi caranipun Nabi anjagi kamulyanipun ngibadah namung ugi anjagi kamulyanipun manungsa. Inggih raos kamanungsanipun lare ingkang nangis lan raos kamanungsanipun ibunipun senajan nembe ibadah. Mila wonten ing hadis punika Nabi paring contoh ugi bilih setunggaling amal ingkang menggah kita sae dereng kantenan miderek tiang sanes ugi sae sedanten kedah dipun trepaken kalian kahananipun murih kemaslahatan sareng-sareng. Inggih kemaslahatan sesambatanipun kalian Allah Ta'ala semanten ugi kemaslahatan wonten ing sesambatan kalian sesaminipun manungso. Ibadah tetap dipun lampahi kanthi sae semanten ugi anggenipun jagi kamulyanipun manungso ugi dipun lampahi kanthi sae. Sifat egois ugi kedah dipun lunturaken, dipun icali senajan nalika nembe ibadah. Semanten ugi nalika anjagi hubungan sae, nalika sesambatan kalian samining manungsa, sifat egois utawi mentingaken kepentinganipun kiambak ugi kedah dipun lunturaken, kedah dipun bucal, kedah dipun singkiraken. Kang Mas Bayu sahabat gemilang rahimakumullah. Saking hadis 3 wonten ing inggil kita saged mendhet tulodo ing antawisipun inggih ingkang angka sepindhah. Kamulyanipun syariat pranatan wonten ing agami kedah dipun jagi kanthi estu. Kalebet netepi hukum asal saking setunggaling amal
pundi ingkang fardhu utawi wajib, pundi ingkang sunnah lan sak pinunggalipun kedah dipun patrapaken kanthi sak mestinipun. Dipun awisi ngrisak utawi ngrubah hukum asal saking setunggaling amal senajan amal punika sanget kita mulyakaken lan sanget kita remeni. Ingkang angka kalih dawuh nglampahi ibadah kanthi tata cara ingkang sampun dipun tentokaken dening syariat, boten damel aturan sak kersanipun kiyambak, sedanten sampun dipun tata kanthi sampurna, kita kantun nglampahi kanthi sampurna ugi. Ingkang angka 3 dawuh anjagi syariat kanthi estu, senajan ing dalem nglampahi wonten kawicaksanan ingkang kedah dipun pendet, namung boten dipun keparengaken nglampahi ingkang saged ngrisak syariat kasebat. Ingkang angka gangsal dawuh supados anjagi sesambetan kalian sesamining manungsa, anjagi kemaslahatan antawisipun manungsa kanthi ngicali ngluruhaken raos egois, mentingaken kepentinganipun piyambak senajan wonten ing babagan kesaenan. Kangmas Bayu sahabat gemilang rahimakumullah. Makaten pepanggihan wonten ing kalodhangan punika mugi Allah Subhanahu wa taala tansah paring kegiatan, tansah paring karidan lan tansah paring rahmat saha pitulungan dhateng panjenengan samudyanipun dalasan kawula, sehingga ing samangke khususipun wonten ing wulan Ramadan kiyambak saged nglampahi ibadah kanthi sak sae-saenipun lan saged katampi minangka kawulanipun Allah ingkang kasebat tiang-tiang ingkang takwa Allah. Ihdinas siratal mustaqim wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.